Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrofil anbiya'i wal mursalin sayyidina Muhammad wa ala alihi washabbihi ajma'in. Usiku wa nafsi bittaqwallah. Innallaha fil nisa fa innakum akhrajtu huna bi amanatillah. Fastahallu furujahuna fi kalimatillah. Ya Akhi Maskur Hasim Ibn Hasan Sudi Uzami Juta Ala Ma'a Marobo Dihi Mimim Sakin Mimakul Aw Ma'asar Biasa. Bismillahirrahmanirrahim. Akhi Maskur Hasim Ibn Hasan Sudi Angkah Tuka Wazawajatuka Bibi Umairatul Mustofiyah bintah Abdul Kiram Mauliyata bintah Ahmad Kiram Mauliyata Abiha Al-Ladhi Wa'atalani Bimati Adawati Salati Wa Milyunin Rupiyatan Hala. Tong perwahing pawiwahan. Nah, tugas si benda kami jadi sakit jering sasono bisa no. Kali yang panjang ribut bapak Ahmad Kiram Ibu Zulfa. Sabtu hamper bagi ikan rokok nangin ro. Kaya mangkono, wis tumuki. Aing wah jani mongso. Kalau terima wahing kederat, saking pawasing Gusti Kamoho. Udang Trisno. Nalika semono lagi kai Gusti, ingat asimat jalu tanah piwanto, ingat menepi jejering gesang, ngancik madyaning kegrayan. Amus Gusti, ilo, ilo, ujaring kordino, ingat jahat pinggi-pinggi. Melan domari budaya, ingat sanggir, menegi badi. Kaya manggono ikan romo manggir ana ing nyanyun ikan dados pralambang pralambito ikan romo sakita paring tulodo ikan romo paring tulodo kumate kang putra ikan ibu tuturi handayani akhirnya lumak sama sabucak minggu sabucak manoreh paring pakurmat kumatong para tamu ikan sarwi hanjangku lampai pun upacara para gani ngelampahnya. Sekolah saja berikut-berikut dan nasanyo sang ayat hati suang-suang si mangsa sang adi mukane lampah sumangka balan salangka naik tetetang hingsir lamentok sinondro sinahit walastro bangkit saking kenduting langkap arso wis dumugi ana ing dampar kencana sigra ingkang rama lenggah ambana laras mugi dampar wiwaha sigra pinangane kapung kapangku mugi wetes kanang dalam pinangane putri kapangku mugi wetes kering pinangane ibu jejer jumeneng sumanding ana ing sisi kiringipun ingkang rama ingkang ibu nyuwun pirsa dumateng ingkang rama. Kepriye to bapak nih panjenengan tak aturi ning Mbah Putramu sak koron abot di to pak nih ibu iki tak sawang-sawang koyo abot anakku wedok lan jebul lan dalah lan tak pangku le kok padha bobot kang tresnane nggih. Beradik sak mangke badhe kalandhaken jenengan Rama ana ing gambar kencana kanthi memujara memuji marang Gusti Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Ayo ger anakku lungo lungo wiwit dene iki sira tak tampil suruh ana ing putra agung
Muga sedang bisa pukul super makmur rahayu ikan tinuju pada muka kum seperti ikan surga matan berkatin sama juga dari rekan buat coro kacar kucur mewah tombo koyo amuha ala bisa tiang jalur meniko sakit tanggung jawab dumateng ingkang garwo sak mangke kadra kedirikan ibu ingkang romo ibu bapak menika guna kaya weh pakerti saking kakang mas mas kurasim ibu bapak isyam dok anakku tak tembong ya wis nak kono seliramu yang balik oh awakmu telung dino ora doyan mangan sing wonteni ya dino iki nduk yang mana no ya nduk ya inggih ibu inggih bapak menenge sak mangke badhe menenge dherekaken dahar bapak kanca warna ingkang sirbating dahar kembul dik dalem kakang mas lha iki kok dikei iwak tomat tok to dik apa ibu iki ra masak iwak liya mboten apa-apa kakang mas senajan ulam tomat nek tulang kula rasane ya rasa coklat bismillahirrahmanirrahim wis klebu dik kene dik ganti sliramu sing tak dolah inggih kakang mas bismillahirrahmanirrahim dilebokno dik inggih kakang mas mriki sak mangke paripurna dahar bagawan cawarna mriki sak mangke munjuk tirta arga tirta sunan derajat lamongan mugia enggal pikantuk prajima ingkang saged tata jalma ingkang nuwakan putra ingkang bekti marang wong tuwa putra ingkang saleh ya putri ingkang salihah amin ya rabbal alamin mriki ingkang ibu ingkang rama niki sak mangke badhe mapak rawipun kadang desang panjenenganipun niki bapa Samsuni ibu Sriya Pakne apa to bune kae lho pakne ana manuk brenjak nganter-nganter suarane oh iya bune kan mana pun gampang manggul ke tapang sebul orang itu kadang bisa ikat kata berawo assalamualaikum bisa waalaikumsalam waalaikumsalam monggo san monggo kula aturi pinara penonton ini yang nonton gambar kecono san matur suwun bisa matur suwun matur suwun matur suwun matur suwun dan ini katintun kadang pisang orang yang gampar kencono sak mangke penangatin sarbit dari diraken pacara sungkem buat yang kasihan berikan ibu ikan romo dan ini kawiwitan ikan garwo pada sungkem buat yang kasihan pun ikan roko nalindro mulai ditemeniko jenengan ikan dados imam kulo jenengan ikan dados panutan kulo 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 Vivi ibu kulo putri nipun panjenengan bapak Vivi ngaturaken sembah sungkem Vivi teresa kembali sedaya kebaikan ingkang sampun jenengan paringi dhateng kulo bapak ibu Vivi sering namung kulo ati jenengan Vivi dereng saged bales sedaya keringat ingkang sampun medang dening badanipun jenengan bapak ibu ingkang ibu ingkang rama inggih kawiyos ing pangandika Vivi anakku bapak inggiling nak biar nalikane ibuku iku ngandung sampean sangang wulan 10 dino ibuku nglairno awakmu ana ing donya kanthi taruhane nyawa ibuku ya nak ya wakil saking ibuku oh bule jenengan wakil saking bapak kula pak le paman
kulon nyuwun dhumateng panestu Mas Gur bersimpuh wonten ajengipun njenenganipun dhumateng panestu paman bule kula dereng saged bahagiaken ibu kula saring damel kulone ati ibu nah ora ngirong ora nyongko saiki sampean wis gedhe saiki sampean wis dadi imam saiki sampean wis duwe kewajiban marang wong wedok sampean wis ditanggung jawab marang bojoku yo yo Mas Gur sing ati-ati sing ati-ati awakmu ambere lelomba nang kene bangun keluarga yo nak yo sing barakallah mulaku kerja bareng kalian Hafid profesional fotografer wantan lagi Al-Hikman profesional grup Salawat Nabi Edan Uji Rizal Audio Matur Sembanuan Bapak Samsuri Ibu Sriya nanti kalian singkat para amat tamu Putri Domas monggo nanti Mbak terima tamu Enten Mbak Tasya Rosmala Wiwik Sakita Nela Harisma Ayu Ayu Damal Octavia Suci Anak Tahe Nivosita Enten Diva Al-Delia kasih sejahtera kali para amuk tamu Putri Domas manggala yudho ingat datus abu-abu yang benang antara sarihit akhirnya pada lembaran ini saya katakan semua putihkan sangat baru disana nih kembatasi setia nih ayu rupane yu ayu adine amin ya rabbal alamin.